akhirah. Innal dunya fil qanaah wa inna salamah fil uzlah wa inna tamattu fi ayyamin tawilah wa inna sabru lan sak temening nglakoni kesabaran sabaran ini boleh wa inna tamattu'a sak temene ngalap seneng-seneng urip bahagia gambarnya ai kaman intifa tegese sempurna ning alam man banget iku fi ayyamin ing dalam piro-piro dino kawi laden kang suwe kebahagiaan lama yang kebahagiaan itu akan panjang selawase fil akhirati besok nang akhirat janing swarga. Kebahagiaan itu lama panjang selama-lamanya. Wa inna sabra sak temen laku sabar. Artinya menahan kepedihan, menahan kesedihan, menahan kesengsaraan ning dunya itu tidak lama. Sabar ala masyaqi adail awamir. Ing atase rekosone atau angele payahe nglakoni pira-pira perintah. Wa tahammul marazi lan nanggung pira-pira bilahi kang abot. Wa alif binabil manasi sabar saking ngedoi piro-piro larangane Allah. Urip ning donya senajan berat kalau kita telusuri, mulai dari kita harus menjalankan perintah-perintah Allah, sembahyang 5 waktu, poso bulan Ramadan sering pas wayah 3. Isik dinya, isik akeh wong ora poso. Terus malah sing sugih-sugih ora poso iki. Zakat nyelongi ke penghasilan, mangkat gaji dengan biaya yang tinggi, antine puluhan tahun. Kadang atau sering nompo tubuh sing abot loro, ora loro, bojone loro, ora bojone anake loro. Isih nanggung nafkah rumati bojo anak. Mikir dunyane yo mikir ke akhirate sing ora sepi saka masalah. Nyuwargane bojo iku angel. Nek nyuwargane awake dhewe uga sing penting lakoni sembahyang, poso, zakat, haji, imane tetep swarga. Ini nyuwargane wong angel. Dikandani kadang mampang, ora dikandani gak karepe dhewe. Ora bujurana apa meneh tonggo-tonggo. Nyuwargane wong iku. Dan itu menjadi beban berat bagi kewajiban dalam kehidupan.
iku urung ijtinabil manahi. Kita harus jauh menjauhi, ngedoi dari hal-hal yang dilarang oleh Allah. Karena itu ngerasani, orang itu ngelek-ngelek ngono-ngono, nyono-ono, kali nyo-nyo, itu kabeh larangan Allah. Kadang sok ditumpuki karo kebutuhan sing angel ngingkar, sementara dalan wis angel golek dalan sing halal, lanane rumangsane sing ning ngarep ana dalan ning halal. Ini gojak gajik maju mundur yo ora lan sak piturut. Ini itu beban yang paling berat. Ini sembahyang wis rekane krecep ngaji. Bojone rewel. Ana sing lunga ora mulih. Ana sing lunga ora mikir donga. Karo pegatan wis akeh anake. Ora pegatan nganyel ke ati, nek ora tenang wis sembahyang, ora tenang le poso. Berat beban. Wa inna sabra fi ayamin qalilah. Hanya pada beberapa hari yang pendek. Ai fit dunya tegaskan itu. Betapapun berat beban ini, betapapun susah, sedih perjalanan ini, tetapi perlu kita sadari bahwa itu tidak akan lama. Ya mung sak urip ning dunya. Piro awase nek dibanding sesuk bakal oleh seneng nang akhirat fi ayyamin tawilah, di dalam waktu dan masa yang sangat lama dan panjang. Ibaratnya ngono, umpamane wong lara ngombe jamu ra ketang rasane pahit gedil, ning ra sedelo. Gue bakal waras tur penak waktu yang lama. Pahitnya gitu. Pahitnya jamu diimplok permen ngono wis ilang. Sedaya ning dunya ngger kumpul mbek kanca ngaji ne rada enteng. Enteng pripun? Wong kedaya urusan tumbuhan pirang-pirang boten saged nyaur. Ya paling ora dilapor ke polisi kan enteng. Nek kon cucu-cucu terus ono duit teng arep mak belek sak petine yo. Angel ora ono mbek anu dunya iku ngalam proses, ngalam yang memerlukan proses. Menungso gede, pinter itu ada prosesnya, ngaji, sregep, simulan genah, yo orang itu, Allahumma ya Allah, Allahumma rizukna ilman atau ilman nafi'ah, terus blek, pintar, ya Allah. Harus selalu melalui perjalanan yang panjang. Kebahagiaan dunia hanya waktu yang singkat, tetapi proses memerlukan waktu yang panjang. Kebahagiaan akhirat itu sebenarnya prosesnya tidak lama. Dia bisa urip ning dunia, tetapi akan mendapatkan keuntungan, kebahagiaan yang waktu yang lama. Apa wong perang ora sedih lah. Tapi hitung-hitungannya aku melu perang menderek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wis dawuh, nek mati swarga wis ora tak hitung anak bojo lan karas kebon dunya lan sak piturute. Mungkin ini sedih karena harus meninggalkan semua yang dikasih, semua yang dicinta, semua yang dipunya,
tetapi akan menempuh, akan mendapatkan keuntungan yang lama di akhirat. Yang akhirnya keyakinan inilah yang mendorong semangat betapapun susahnya dalam perjalanan hidup. Mulane dadi wong aja wegah kangelan aja wedi repot anjen donya nggone repot. Pertimbangannya ora usah dawa-dawa. Nek jare aku lho ya, nek jare kowe terserah. Kok misal ana keluarga kok repot diangen kok wis angel dijayu, ya wis diculkelah. Karena kalau nek iki dijarke atau diusahake tapi memang wis ora ana kasile, ya mung malah ngentekke wektu tur ngangelke awak. Sudah biarkan. Baik-baik lah ya. Jaga kita menempuh jalan sendiri. Jadi ini ada waktu yang gue bisa kumpul dengan akhirat. Nek panjangnya sedulian ya alhamdulillah. Nek orang yang ganti niliannya oke itu gampang. Kini aku nek gue kumpul itu sana ya wes akarmu nek gue gelem lekosang. Ini ya juga sah. Prepon kok direkake kok. Awak dunia iki lan dhuwur mengisor. Iwa mek tangan nek ora tangan ya biwal ngono ngene. Mboten pokoke jiwa iki kesane dagal dadas tangan ya ora iso lah. Dene nek iso mikir ngono kepenak urip. Tengok lek wong urip kok ora penak mergo resiko mikir. Anakku bener betul permainan bener karena dikandani harus dikandani sing bener kok ora gelem wis tok aku wae. Lu alare alah anak pintu yang duwe putra sing akhirnya bekas anak kan ya. Mung kadang kalane iya mungkin awake dhewe iso ning maneh sing kulo. Ya wong ora pede. Ayo wis. Ayo teman-teman. Mikir iku saudara wae. Ning dunya iki konsep terapa. Yen Pak 32 tahun dadi presiden, kaya mes selawase kan. Akhirnya juga berat. Pak SBY 10 tahun sekarang juga sudah tidak lagi ada yang ingat opo peristiwa zaman dulu yang penting diingat. Pak Jokowi 10 tahun wis mentek, hanya beberapa langkah saja sudah selesai dan akan ganti dengan situasi dan suasana yang berbeda. Terus kue winginane mangan iwak pite rasane enak mergo ning wong mantu laulane mangan roti. Saiki wis lali rasane ngeleng. Wis mangan opo saanane. Turahan wingi yo ono, turahan mau ora apa-apa. Lewet opo sak sae. Asal sing penting kena belajar penting. Nek le mikir penak ngono. Dadi asine opo? Wong rekoso ora penak urip iki mergo panjang ora iso gunake pikirane ning hal-hal sing kepenak. Mane ya ndonga nek kira-kira memang wis dirasakake wis utara cukup le donga ning pancen ora hasil yo anjen wis ora jatah. Ya Allah kula nandur pantun mugi-mugi saged kathah untunge delalak meh panen kurang 3 dina ono banjir mulak kabeh ya wis donga ya wis usaha aling pancen kesan ning pengiran iku ora padha karo karepe awake dhewe.
ngono iku nek sabar entuk swarga, nek ora sabar malah rekoleso. Nek nopo mbek ora arek pikiran iki. Pemene jaman wis kaya ngene meh seneng mbek pengiran wis longko kancane, wis seneng mbek Kanjeng Nabi longko kancane, sregep sembayang wis longko kancane. Sregep poso longko kancane. Tambah dhewean. Wis nek umpamane awak iki rasane ning donya memang sering ora penak. Disabarke, dibetahke, aja gersah ora sah maido nang pangeran. Iki kabeh ngono mbok menapa panjen pangeran maringi dalan mlebu swarga. Ane umpamane ana remen mbok anak mbok bojo kok atine sik betah ya wis gak apa-apa banyak kowe betah. Nek ora betah ya ngono wae. Donge itu urip iku donge ya sepele. Ya le ora sepele mergo mikire wis pedawat. Aku dhewe iki ya sak ngono iki. Donge ora penting, donge ora perlu lek mikir ngate dhuwur. Kelingan iki nek pas ngaji. Lu nek wis bar lali meneh. Kaya wong ngipi wae. Biyen negara iki sadurunge merdeka iku banyak cerita, banyak sejarah, banyak apa ya, kisah. Mulai Wali Songo ketika ke Masjid Demak nyantek perebutan kekuasaan ning kerajaan Demak Bintoro, nyantek diboyongi keraton mau ning Pajang karo Sultan Hadiwijaya 32 tahun atau 36 tahun. Akhirnya ngadeg negara Mataram. Awal Mataram, akhir Pajang itu sik bareng. Pajang diampu karo panjenengane Pangeran Benowo mung setahun, dan itu banyak cerita kisah yang memilukan. Yang akhirnya Pangeran Benowo harus meninggalkan kerajaan, milih dakwah, milih uzlah. Akhirnya sedang ning daerah Kendal ning desa Pekudan, Sunan Bayan, jadi adipati ning Semarang tahun pertama. Akhirnya tinggal ke Projo munggah ning Gunung Tembayan, memperlunjung ibadah nang pangeran. Saling seri kerajaan Pajang ngadegi Mataram diambu karo Penembahan Senopati. Panjenengane sinuwun Sutawijaya putrane Ki Ageng Pemanahan sing dijeluk Penembahan Senopati. Terus sak lengsere Penembahan Senopati ora suwe diambu karo putrane Sultan Hanyokrawati. Terus lengser maning Sultan Agung Hanyokrokusumo. Sultan Agung Hanyokrokusumo mengalami apa ya, istilah masa-masa keemasan, walaupun pada
akhirnya juga mengalami situasi yang menyedihkan. Nanti Amangkurat putrane Sultan Agung Hanyokrokusumo, Amangkurat I, Amangkurat Agung akhirnya usilah ning daerah Tegal Larung. Amangkurat II, Amangkurat III perebutan kekuasaan pecah jadi Jogja kalau Solo pecah jadi Mangkunegaran kalau Pakubuanan. Wes, dan itu mengalami situasi yang antaranya seneng gue susah silih berganti. Dan itu semua sekarang sudah tinggal cerita. Keraton ini menggawe simpul, tetapi dalam pemerintahannya juga mengikuti pemerintahan Republik. Sing radune nang Amengkubono yo jadi gubernur. Saat itu. Dan itu berlalu dan sekarang sudah tidak ada lagi yang mengenang mana yang pahit dan mana yang indah. Ngono juga akan berlaku pada kita. Mungkin kita mengalami situasi yang pahit pada saat dulu atau pernah mengalami masa-masa indah, tapi sekarang mungkin mestinya harus tinggal kenangan. Tapi mengenang itu pun sekarang sudah tidak lagi kober, tidak ada waktu untuk mengenang masa lalu. Sing dipikir malah sesopi minyak goreng larang, iwak pite tambah murah, maka gula larang. Wes, pikirnya dipikir karon tak edel, dia tahu rapi, orang beneran golek meneh. Bicara beneran golek meneh, orang beneran meneh golek meneh, orang beneran meneh. Terus di kira-kira beneran seperti lu tahu ono sing ngalah. Itulah dunia. Pulau wis rasa abot-abot lek gitu. Sing mikir sederhana wae lah. Murid yo mengkoyo ngene iki. Sing penak yo ora suwi, sing rekoso yo ora suwi. Udah iman ibadah besok bakal seneng selawase. Allahumma. Dek apa Mas? Dewi mama lewat kira apa yo tanggane tuku motor, tuku mobil, bangun rumah, awake dhewe gubuk reot tulung sedeng kaleng ora apa-apa. Aku sing penting kowe kok Mas. Angger sampean iku ning omah tenan kowe lega. Ora ketang ning isor wit jati bil godhong tangan uler. Hujan-hujanan panas-panasan angger jejer mbek kowe. Yang penting nek wayahe sembahyang poso dinen kok wayahe jagat untuk dunjuman alhamdulillah ora apa-apa. Aku yo penak ning ngono ora apa sing. Mulane kadang-kadang ana biyen iku artis mbok sapa ora tak sebut jenenge ngono. Jenenge dilaporke IT apa itu pencemaran nama baik terus sampai polisi. Biyen Islam tapi ora kuat nahan rekasane urip ning kutha kudu iso tuku werna-werna pengine werna-werna akhirnya dialap kaya wong ora Islam manut melok merono bisa. Alhamdulillah baik dhewe wis gak kenal kutha gak apa ana wis ora ngalah paling ngumpul sawah ora ketang rono wetone penting aja mbek bojone mama alhamdulillah
Wis warga ning arek ning omah. Ngaji agama iku lapurane mung noto ati ini ya. Ora kok kon wae dunia nih. Wah dunia ini payah. Ini mestinya harus direnovasi, harus direstrukturisasi, harus dibangun ulang supaya bentuknya, supaya keadaannya, supaya situasi berbeda, tidak seperti sekarang ini. Terus sekarang mungkin dapur ini. Dunia kirimit kawin yang tak sesuk kiamat ngene iki. Urip ning dunia ngene iki, ora beda lah, ora beda to. Sing beda mung jeneng wae kok. Awake dhewe mbek wali kota iku padha. Ya tau seneng ya tau mung beda jenenge kae wali kota nyong ora kok. Penting aku nyawang kue sik rasane seneng, kue nyawang aku rasane sik rada aku yo ngapuran ning akeh ya mbok menawa salah siji apa salah limo aku ora ngerti mbek awakmu anjen yo padha dene iki duwe beban neng jadi ora pamer ning iku nyoto ben iso padha dinae lah aku itu ngake uwe tenang yo ngake kowe yo keluarga yo anakmu dene soal kok rasane kok durung penak ngake yang ono ya ini amen jatahe. Yang penting tunggu wae lah Allahumma. Wal maqalatul hadiyatu asyarata tawi dawuh pangandika sing ping 11. Iku ane Nabi kata sangi dawuh dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki ora disebutke rawine. Mergo iki ora kitab hadis. Nek kitab hadis memang kaya Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud, apa meneh Sunan Tirmidzi itu memang ning kono mesti ana rawine. Nek iki memang bukan kitab hadis, jadi kita hanya ambil beberapa hadis yang ada di kitab-kitab hadis Lorati Samparati Katut Gelaw ini. Ketika Kanjeng Nabi iktanim khamsan qabla khamsin, iktanim. Makna iktanim itu jarau itu artinya mengambil kesempatan. Ambillah khamsan ing 5 qabla khamsin sadurunge perkara 5. Ambillah 5 hal sebelum datangnya 5 hal. Ai ifal tegese nglakono sira khamsata asa ing 5 pira-pira perkara qabla husuli khamsin. Qabla husuli khamsi halatin ing dalem sadurunge kasile 5 pira-pira tingkah. Yang pertama syababaka iku maknane sifat nom iro. Ambillah waktu kita masih muda untuk melakukan hal-hal yang positif. Qabla haramik jasak durungi mongso pikunmu. Mumpung awake dhewe sik rasa, mumpung awake dhewe sik cetha, mumpung awake dhewe kita lakukan hal yang positif. Ngaji, seragam ibadah, anak
ana dawuh Kanjeng Nabi sab'atun yadhilluhumullahu law yauma la dhilla illa dhilluh. Ana wong pitu sing besok entuk payung Gusti Allah nang dina sing ora ana payung meneh kejaba payung sangka Allah, yaiku salah sijine sabun nasafi ibadatillah isik enom ning sregep ibadah. Ibadah itu kata yang simpel sebenarnya, tetapi kalau nek diudahi panjang. Ibadah itu maknane ngawula. Nek tembung ngawula, apapun yang dilakukan ya dalam rangka ngawula itu mau. Wis mencakup ikhlas, wis mencakup sabar, wis mencakup werna-werna. Nom sregep. Nom itu sregep tapi tuweke itu keset ya. Tapi paling tidak kita pada saat muda sudah banyaklah melakukan hal yang positif. Sebelum datangnya hari tua. Nek wong tua itu rasanya tenangi bengi terus boyo itu rasanya senut. Di poso itu leng-lengan kayak bareng. Mendem. Mikire ya ora dawa lalinan bisa. Sing ora lali ngombe bojo. Ora ono kok lali kok. Iki bojoku ora tau kuwi. Kuwi rasa pikun nek kuwi. Mulane biyen ana wong zaman Nabi Musa alaihissalam itu didhawuhi karo Gusti Allah. Kowe awakmu mara ning gone wong kae kandhanana meh diparingi rezeki sing akeh ning mung separo umur. Urip mulya tegese oke donyane ning mung separo umur, kandhane kon milih separo umur sing awal apa separo umur sing akhir. Benar, ya, Nabi Kanjeng Nabi Musa rawuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aku teko rene ngabari awakmu kabar bunga. Gusti Allah paring dawuh nek awakmu setengah umur meh diparingi urip mulya. Dunya turah-turah. Ing mung setengah umur lah kowe kon milih sing awal apa sing akhir. Akhirnya buka wong loro itu. Mai piye? Nek cara kowe piye? Nek cara pake piye? Nek aku yo pumpung isih enom, nek fasilitasé kebak sembarang werna yo malah tambah semangat. Jadi gue awake dhewe iso ngene iso ngono sedekah lan sak piturute. Awake dhewe bumbung isih enom, awake sehat, dunyane akeh, sregep ibadah. Oh, tak iku. Nek kowe piye mae? Nek kula nggih penting mangke mawon. Nek enom niku ngawak sik rusak kok. Arep rada kepeso sithik mboten napa. Lah nek wong ning pun tuwa nak pun loyo. Iki ning mboten ditunjang karo dunya lak dur awake dhewe ora iso apa-apa. Mending cara kula mangke sepalih sing akhir mawon. Nah itu sudah Allah dawuh Nabi Musa meneh. Andakno wong loro kae. Berhubung wong loro kae senajan beda pikirane, ning padha mikire ibadah, tak paringi mulya sak umur ora mung setengah umur. Penak ora? Jadi yang wong iku mikire ibadah itu penak.
nek cuma ya Allah kula nyuwun saged sedekah kathah Gusti ngono. Ya Allah kula saged damel masjid Gusti. Ya Allah kula nyuwun mugi saged paringi zakat setengah ton. Akhirnya kan di ton 10 atau 12 ton. Ya Allah kula nyuwun ngono. Dadi nyuwun iki nyuwun ibadahe. Ora fasilitas, fasilitas lak katut. Fasilitas koyo tali. Kowe nek tuku sapi apa wedhus kan entuk tali dhewe to. Tapi nek kowe tuku tali entuk wedhus. Ya Allah. Iki nek dipikir ana lucu. Ana maling wedhus. Ditakoni polisi ku kula mboten maling wedhus, kula maling tali. Raine. Bifat hata ini kelawan din maca fathah nur niharo. Maknane apa? If'al lakorono sira ada ing laku ta'ah maring Allah halaku drotika ing dalem tingkah apa rusaira atau kuwasa bisa mampu ira qabla hujumil kibri atau kibari qabla hujumil kibari sadurunge tumekon dadake tuwa alaikan nang awak ira. Sadurunge awak wis tuwa. Aku biyen ya tau. Bayang sunah bengir 40 rakaat. Tahun. Wiridan ada jam 1, ada jam 4. Ya mung salah iku. Biyen ora ngerti ikhlas. Mbok apa ngono. Aku sembahyang duha 4 rakaat, 8 rakaat, 12 rakaat. Meh sembahyang apa itu? Awal bin ba'da maghrib 6 rakaat. Meh ana. Qobliyah ba'diyah witir 11 rakaat. Ora kita ngarang-ngarang ning sering. Ngarang-ngarang kok sering. Guru sembahyang tasbih ora kita ngurung rakaat. Tapi wong sayang waktu iku durung duwe urung paham ibadah iku dununge priye. Basa saiki wis trondong-trondong rada iso sithik-sithik. Awak wis ora kuat. Bayang ngadeg rasane sedek mulai kaya coplok-coplok. Wiridan stila maca selawat ping 1000, padahal selawat itu ndak sallallahu alaihi Muhammad lho. Kira iki wis ana ono alarm iki. Akhirnya ya, dan gak apa-apa. Tapi alhamdulillah dukung ya. Banyak sahabat yang akan takut bojomu di bojomu sapa lho. Bojo kula nu jamaah diri lho sini. Allahumma wasihhataka lan darawa atau ngalapo sira sihataka ing tingkah warasmu
qabla sakomika sadurunge loromu mumpung awake isih waras ngaji kena ora muni Pak Yai apa nyuwun berkah toyo apa bapak nembe sakit makanya sehat aja ngaji lah dengan ngajinya bikin gimana if'al lakono nasiral amala ing amal asalih kang bagus halas ikhtika ing dalam tikah warasmu qabla husuli maniin sak durunge tumekane perkara sing ngalang-alangi ngalang-alangi yo ngalangi amal soleh kamarotin ladine loro waya jusulan oleh atau wenang opo kiro atau sakomika bil wajani lawan rong arah bid fatkata ini sakomi au bidomin pasukunin sukmi jadi qabla sukmik no sakomik no bi anna riwayat akan riwayat iku lam tu alam orang den kawruhi pasti apa riwayat aslinya piye ora diketahui ya dari sisi bahasa submun yo kena sakomun yo kena pengklaimanane wal ihtiyatu tawi hati-hati niku ayat Quran maca sapa bihima kelawan wajah ini al badal ing atase netepi jadi badal liusodifa supaya bisa beneri apa badal riwayat ing riwayate lah jadi makna ing ngene di mau wasihata kalam sifat warasmu qabla sakomika sak durunge loromu sukmika iyo loromu qabla sukmika iyo loromu ben apa ben iso riwayat asline ke Kanjeng Nabi iku pok sakom apa suk iki lak gak ro mila diwaca kabeh sing kedua didadekke badal dadi qabla sakomika sadurunge loromu sukmika iya rupane loromu ben salah sijine dua bentuk ini ana sing beneri ngono maksudnya iki semua hati-hatine Mbah Kyai waginaka lan kahanan sugihmu cukup tegese qabla fakrika sadurunge fakirmu aifan lakono nasira atas seduka ing sedekah bima kelan perkara fadula kang luwe apa ma anhajatiman sange kebutuhane wong talzamu kang wajib ka ing sira apa nafaqatuhu nafaqo iman qabla urudi apa iki kalimat iki jaikaten qabla urudi jaikaten sadurunge tumekane Pancabaya
tutlifu kang bisa ngrusak apa caihah mau malaka ing bondomu patasiru mongko dadi sira iku fakiron wong fakir fidari ning dunya akhirat. Mumpung awake isih ana yang lebih dari kewajiban nafkah bojo mbah anak sing sak omah utawa wong bos dulur sing dadi wewengkone ada kelebihan dari itu semua, ya sudah disedekahke sadurunge ana perkara sing ndadekake rusak atau mentek dunyane dan akhirnya dadi wong pikir. Gampangane sadurunge kowe dadi wong pikir jek sugih jek cukup digunakake dunyane kanggo sedekah. Allahumma duit 1 juta sing 100 nggo jajan mbok menune sing 900 disedekahke, sing 900 utuh tur mundak-mundak sing ning akhirat, sing 100 wis entek pemerintah nek kowe bar mangan terus mules ya wis selesai itu ceritanya. Wahaya taka lan ngalapa sira ing tingkah uripmu qabla mautika sadurunge matimu. Atine sak tumpung isih urip nyawa isih kantil iki mbok kaadane gek loro mbok gek ora penak mbok piye carane ning sing penting dimanfaatke nggo ibadah. Bifak hasyini lawan diwaca fakhasin qabla syaghlika tanim firagoka firu tanim tegese ngalapa sira maing perkara apa mandiwan apa man fa'amul qad ya Allah. Dan tegese jarang ngalapo sira mak ing perkara tulfi kang bisa nemu sira naf'ahu ing manfaate ma ba'da mautika sause matimu. Artinya apa? Sudahlah kita melakukan sesuatu yang manfaatnya bisa kita temukan ketika kita sudah di alam kematian. Bain naman monggo sak temene wong mata kang mati sapa man iku ing kuwata wis peget opo amaluhu amaleman ya tadi mati masa bisa sembahyang melandara sembahyang amalnya sudah nggak mungkin lagi dilakukan serai iso ngamal apa-apa lah siapa iki dimaknani wong-wong
ada sebagian orang maknani ingkoto amalu itu artinya amalnya sudah putus, maka sudah tidak lagi bisa dikirim, tidak lagi bisa mendapatkan manfaat dari orang lain. Dalilnya Quran, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun an walidihi syai'an. Ing akhirat itu wis gak iso nampa meneh amale dari orang lain, mbok anak, mbok wong tuwa. Mula mergo idza mata ibnu adam ing qata amaluhu. Akan tadi ngalam barzah itu bukan akhir. Yang akhir itu kiamat. Yang alam barzah itu alam transit dari kehidupan dunia menuju akhirah. Dan itu masih bisa mendapatkan amal dewi sing biyen ditinggal, contohnya ke gawe masjid atau hal-hal yang bermanfaat untuk umat, atau duwe anak sing kena lakune gelem ndongake, atau biyen tau ngandani wong atau mulang sing dilakoni karo sing diulang atau sing dikandani. Ini masih bisa mendapatkan kiriman dari pahala-pahala itu. Karena apa? Mergo durung akhirat. Jadi alam kubur iku durung alam akhirah. Akhire wong ya, tapi bukan akhirul ayyam. Bukan akhirul yaum. Nek yaumul akhir kiamat. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Lah jadi wong sing ning kubur, sing ning alam barzah iku iso isih nampa paketan kiriman amale dhek sing isih dimanfaatke atau sing manfaat. Uga iso nampa kirimane amale wong liya. Mergo anak ndongake kuwi amale wong liya to. Berarti umpamane ora anak pun juga boleh dan bisa. Awalatin salihin yad'ulah. Apa kudu anak? Ora. Iku ya mung paling ora uang iku iso gadang-gadang lah anakku sing bagus dhewe, takut-takutan dadi bocah sing genah sesuk nek aku wis mati sik ngirim donga. Iku ora berarti mung anak sing iso. Yo liyane iso lah. Mbok payaine, mbok tanggane, mbok dulure, wong tuane juga. Masa anak iso manfaat nilai itu. Ora kadang seminggu pisan ya ora kudu malam Jumat lah, apa malam Selasa gak apa-apa. Malam Senin ya ora apa-apa. Nek belum bendino ya ora apa-apa asal koper ora ngurangi aktivitas sing penting. Dile iku puri Pak Nimani. Dikirimi donga, ditungakake. Mbah maca apa sadurunge donga minangka kanggo muga dimahe matur ning pangeran. Yasin, tahlil, selawat. Nek wis rampung, Allahumma ya Allah, ij'al wa ausil mislata wa bima qara'tuh apa qara'na hadiah wasilah wa rahmah nazilah. Ya Allah pilih wonten angin kula maos napa Quran napa tahlil napa selawat. Nyuwun Gusti tiyang sepah kula inggih panjenengan paringi ganjarane. Jadi ya Allah mamane wong maca lah itu gampangane untuk ganjaran. Nah kowe yen ndongake ya Allah Pak kula nggih nyuwun mugi saged tangsalkan terus ngenten lho. Nyuwun ora apa-apa to. Allahumma awsil wa Allahumma ja'al wa awsil mitra sama bima qara'nahu minal
minal Qur'ani wa ma halalna wa ma sabbahna wa ma sallaina wa ma amilna min amal atau wa ma tasaddaqna hadiatan wasilah wa rahmatan wasilah. Ya Allah, Bapak ini penyebar paringi ganjaran panjenengan paringi kados ganjaran sing paringi teng kula niki. Allahumma maghfirlahu warhamhu Allahumma maghfirlahu warhamhu ma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, niki Bapak sibuk kula pun hormati kula bertalib. Kali mana sing ikhlas. Tunggu-tunggu kadang-kadang kula dados tiyang sing sae. Ya Allah, silasta kula dereng dados lare sing sae. Namung kula keparing nyuwun kula donga dhateng panjenengan Gusti minangka piwalesipun anggenipun rumah dhateng awak kula panjenengan paringi ganjaran Bapak kula simbok kula pangapunten kawelasan lan sapitutur. Penayem mengurung alam putusan masih alam tahanan. Wong ini mati masuk dalam alam tahanan. Nah, soal proses hukum nanti ning akhirat. Apa engko akhirnya diputus salah? Apa diputus salah tapi untuk ngapura? Apa diputus salah akhirnya neraka? Apa diputus akhirnya ditampa ngamali mlebu swarga? Mane saben malam Jumat ahli kubur tekono ngomah. Dong iya rame malam Jumat. Kowe ora teko-teko dungane maksudnya. Iki arep-arep maksudnya. Dan khol ya nek umpamane iso ni khol mendino ya ora apa-apa. Ning cuma yaitu acara haul zaman saiki itu tidak fokus ndongake sing dikholi. Ngundang pengajian terus apa sing diundang terus nganake acara bopo nenggap rebana bopo meriah tapi wis ora fokus meneh karo sing dikholi sehingga banyak kesepuan menurut saya nek umpamane ditari ini Mbah bincing dikholi ini ora usah kowe mau ngecekekean kok itu peristiwa ini jadi orang terus pada saat kholiku fokus musim kataman Quran terus rampung selesai terus dungo hadiah itu terus mangan bareng palimahan apa istilahnya apa ya iya palimah mangan enak diniati sedekah. Aku yo fokus. Pemenang kalau ini mbak menonton setan. Terus ono kayak wong sing dipenggal gulune kaya. Jadi wis ora fokus khol. Rebek demak iku apa nek ulang besar ya. Iku wis model rame-rame. Wis ora fokus khol. Padahal intinya aslinya khol ibaratin mata walaupun itu tidak hari di mana beliau wafat. Sunan Kudus khol 10 Suroyo iku ya wis ora fokus ning kono ki mau ngarep golek sak pincuk sego engko nek tekan omah mek digawe syarat penglarisan garike lho di pusel kene dagangan. Jadi wis ora hafal ndongake Mbah Sunan Kudus. Ning Mulya. Kene kono tuku parijoto. Go anake hamil, gen nek lahir bagus. Jadi wis aku nek ngarane gawe pemersyarat malah. Menek umpamane ditakoni Mbah bimbing nek dikholi terus ini ora usah
Mula umpamane kowe ngholi bapak, ngholi ibu, ngholi simbok, ngholi bapak yo sing fokus. Bener-bener niat ndongake wong tuwa muga paring ana tambah mulya Allahumma. Ya menawa walesane sesuk anake dhewe, sesuk yo ndongake awake dhewe. Wa faraghoka lan sifat apa istilahnya? Faragh iku nganggur. Nganggur maksudnya iku ndak ada kesibukan. Waktu senggang. Wa faraghoka lan waktu senggangmu qabla syughlika sadurunge sibuk. Sebelum kita sibuk ngurusi apa dan lain sebagainya, mulane waktu senggang ganggu ibadah. Aitinam aitaning ngalapa sira faraghoka ing wektu senggangmu fi dari dalam iki donya iki qabla syughlika sadurunge ketunggulmu atau sibukmu bi awal kiamat kelawan ngadepi pira-pira pegawe dina kiamat. Allati kang awwalu manaziliha kawitane pira-pira panggonan kiamat iku al-qabru alam kubur. Ada yang mungkin keterangan nakolan mindah indah sopor Azizi bagi Aziz Adil Manawi saya bagi Manawi fahadil khamsatu mongko utawi iki lima mau iku layuk rafu rabisatin kawuli opo kodruha pangkating khamsa ila ba'da zawaliha kejaba sakwise ilange khamsa. Urip betapa berharganya. Ini tidak ada orang yang menyadari kecuali setelah mati. Ya Allah, aku wis mati nggih. Tepo biyen. Sehat juga begitu. Tidak ada orang yang menghargai sehat, menghargai kecukupan kecuali setelah semua sudah hilang. Biyen tepo. Nah, satunya wae sibuk ngadepi begitu dina kiamat yang menjadi awal dari proses hari akhir. Jadi al-barzah atau al-qabr itu turun kiamat, tapi menjadi awal proses kiamat. Mulai yang nabi takon kubur, mulai jadi talqin itu maknanya mulang langsung. Rabbana tisab adalah tisaingiyati sepal hakim imam hakim al-bayhaqi membayangkan Ibnu Abbasin bi isnadin hasan kan isnadin hasan. Rabbana tisab sepal Imam Ahmadu wa Abu Nuaimin wa Bayhaqi an Amr bin Maimun sang Amr bin Maimun. Wal maqalatu saniyatu asyarata an Yahya bin Mu'adz radhiyallahu man kathura sabu'uhu kathura lahmuhu ila akhirih. Bapak penting muga-muga diparingi ati sing anu ya sing peka nek cara lemah ngono empuk sehingga nek disiram banyu itu langsung teresep terus iso nukulke dedukulan sing manfaat. Ning ati niku atos mbengelang kaya watu. Ambek dikom ning segara paribasane nganti 100 taun ya. Ora ana banyu sing mlebu, ya ora iso tukul apa-apa. Kadang-kadang banyak orang yang hidup di tengah-tengah kaum, di tengah-tengah orang-orang yang ahli ibadah, ning kauman misalnya. Tapi ada juga di sekitar kauman itu orang yang memang hatinya keras dan tidak pernah iso ngalap manfaati pitutur hidayah atau pituduh ataupun mau itu lantar ulama orang berarti keluarga kiai semuanya orang yang baik, tidak berarti
keluarga dari semua orang yang tidak baik. Ini senjatai dewi-dewi. Ini sekarang muka-muka wali awak dewi benih urip iki barokah. Barokah ku maknane mundak-mundak apik. Dadi saya maju ku saya apik. Saya apik. Ora munggo cara dagang ngono saya maju, saya gede. Muga-muga dumati nomor. Aku ora iso apa-apa, kowe ora iso apa-apa. Ana mung jagake welase pengiran. Muga-muga awake dhewe diparing ana welase pengiran. Amin. Nek salah tingapura, nek kleru dileki, atine gelem bali nang dalan sing bener. Iki wis bejo. Ora usah kudu dadi sapa, ora kudu dadi apa. Dadi wae wong sing diwelasi Gusti. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.